Torpedo. Ich chill, oder? Gott, hat die Lacke. Na Leute, rate es, güey. Cuek. Scam to Sao sao mà hai cái tọ nằm dưới sarco nó vong đâu ngồi nhà cứ đâu họ đâu
Pak. Nang omahku ono wong to. Aku anjlok saka dhuwur dhewe. Diau, kayak akeh banget ya setepane. Baka. Apa sih? Sekapnya nggak usah taruh apa tuh. Cuman catur apa tuh. Jingoknya wedang lumayan. Ya itu. Nanti. Asu. Masih sih kurang.